Wes ana telung minggu gak tau sobo ning sawah. Tanduranku koyo apa dadine? Nek sawanganku yo apik. Gumugo ijo-ijo. Wes sore wayahe tilik sawah mumpung adem. Ben ini semua burung kae. Kok nani? Duwe angeten. Duwokku nang ndi yo? Dina ceret kotong ora nek banyune ora diisi. Apa ini sawah buarang dan buanyu? Buanyu nih galon dan tak sisan. Padahal mau mbokku tak kayak duit loh. Tak gue membayari galon. Tak kok nih ngarep. Kok rati kok nih ngarep-ngarep galon nih. Alah. Tinggal di sawah. Penak. Mak! Mak nanti mau buku. Mak! Gana ini? Mak, mak. Wah, bisa kelenyuan di rumah ini. Gana di gulik ini. Bapak tak pamit di pening sawah ya. Darah kau juga ngerti dewi. Iso meh? Meh. Loro lek ya engko ben dibayar mak aku. Tak guni sawah ni sawah. Oke oke oke. Sun ole. Penediate. Peni sawah lek. Sangu sama loro gue ganjil weteng ning sawah. Anas. Anas. Nanti ya teh. Eh, kue toh sir. Apa ini sawah, telek jagung. Rene lo ngopi sih, suruh bareng no. Wis bareng ngopi, mau neng omah. Ngopi rek nang omah. Buka duwe kanca. Rene lo sih. Orang ngono sir. Aku ki mau pe telek sawah, telek tanduranku jagung ae lo. Lah tanduran kok katisen rek mbok teleki. Mending rene lo, tak gawe no kopi karo rasan-rasan. Aku kita nuruti kue, orang yang sawah gini aku. Alah, kan mesti cerewet. Mending tilik sawah ketimbang neng omah dirasani tonggo sing rapati kena dirasani tonggo sing ora pati kena mending sawah kena ya ayame wong tuwa ki ben bunga syukur-syukur ki seneng nulah atine wong tuaku anake sregep ning sawah timbangin kumprak kumpruk kayak gumbal lah mau neng omah ini kan genah gawean ini sawah lesukis ditanduri kacang tuh dia ini genahku yuk halang-halang tok ya
Iya, apik lah tandurane ijo-ijo. Jagungku. Rek malah putah-putah ngene lho. Jabang bayi putah-putah ngene. Piye dik nyintik ku ngocor iki? Kan berjawi ora iso iki beli diesel bensinnya entek iki terus geyon poso men urip nang sawah wah sepeteng rapopo wah ragu tak berjawi kajian iki. Ya, kung di rumah ti tenan-tenan kok malah warnanya tadi nablas. Lah ngene iki lho, tanduran cap opo? Dirawat tenan-tenan kok malah ra genah warnane. Ya put. Aduh. Bah. Wah. Ya sing kedok iki malah parah temen to. Malah roto putih. Carane ngene yo rugi aku ngene iki nandur jagung. Ye. Nah. Lah kene lek nondi ketok iki. Mumpung enak linodi lah, tak kon ngerti wae. Sayang dibuat jagung ini. Lek. Lek no. Woi. Klo, tanduranku bebati kabeh. Tanduranku ora member belas iki lho. Ngono tak kabeh lek ya, sing pol ngisor dhewe tekan mengarep. Ya, Te. Tinggal larian ikut box aja lah. Ngerasa anak tanduran gue sih. Piye iki. Dia ibarat dikocor. Rupanya malah orang genah. Putih ya udara ini orang putih. Ijo ya orang ijo. Aduh. Piye ya. Tidak gue ngetasi tanduran gue kuwi. Ampre ben ijo. Disawangi penak. Yang ini gini sampai putih. Gagal panen nih ini ki. Iye ki. Waduh semua aku papa tak tiol. Nanti wong kira kena ilu. Modal lebihnya. Kayak sembelit nongging aku. Dia mau buat kau. Nala patah masih rena hina kubur. Apa lek? Ora usah ngurusi urusan kowe. Bare lagu nih ini carane bali. Piye kengku? Tak jelas nang ning bokku. Tanduran kok gue abel. Kayak nek motore bose ketoke. Jungkel ning kono motore. Eh, bosnya lagi. Bosnya jebule. Apa lagi turun ikannya? Bos? Bos tangi. Bos? Loh, malah menengahin. Bos tangi. Bos? Loh, kok malah cek gong tangi-tangi? Apa lagi mau turun ikannya? Bos? Berbanyu sih jajal. Kayak nek seumur mbok menawa digeberbani pangi bose. Sik, bos. Kayemu kok iso njungkel ning kalangan iki lapo bose mau. Bos. Bos tangi. Bos, tangi bos. Turuk tanah kepo lo bos. Disirati ra tangi-tangi.
sedur sisan wae iki rek. Tangi, Bos. Tangi. Ciret. Masa panas kok ngene kok. Kuwi mete yo, lapo to aku wek gebyur te. Lah wek lapo Bos iso turu ning kene iki? Ceritane piye jajal? Ah, boh, te. Aku ki mau numpak motor karepku ki lho, arep golek bensin kanggo sedot dieselku. Lho kok malah aku mau ana kaya sing ngantem jagung apa-apa ya? Mosok? Iya. Lah sapa mau sing ngantem jagung mau? Ya ora roh, mosok aku mbek takoki. Apa tebon sing tak oncalo mau ya? Kenek bose. Gak popo awakmu. Lacet ora tangane? Ora sih, ora popo. Wis lah. Ya aku pedang anu tuku bensin. Oh, yes, Bos. Dieselku macet lho. Yo, lungi. Yuk. Bos, Bos enek, enek wae kok. Motor tuh. Yuk, Bos. Kuat ora? Kok aku ora kuat, Te. Iki ngene wae piye, Te? Aku njaluk tulung. Iku kono? Kono bensin kono dulu. Kowe gak apa-apa dhewean. Gak apa-apa aku tak mlaku lah. Yes, Bos, ae nggo motor ki. Tapi ya. Yo. Weh, Teh. Piye, Bos? Iki montore digowo motor wae. Rasah playu kesuwen. Motor wae. Oh ya wis ning ngono. Sik, tak starterke. Oh, weh. Buku nang kono. Ya, Bos. Sun ya, aku tak mlaku lah. Ya, Bos. Kalau sirahmu iki. Alon-alon lah ya. Hati-hati. Ya Bos, tak mangkat sik. Thank you.